Seger. Oke lur, sugeng siang sugeng sonten en sugeng dalu lur. Posisine iki ngombene layangan lur bersama Raka. Lah kae layangane. Wah, layangane monting-monting angin iki gedhen. Panas-panas ngerak ngombene layangan. Oke lur. Nah, kae lur. Posisi dan situasi kondisi. Aduh. Mbok aduh, goleng bocahe lur. Sebelok lur piye kae bocah kae. Aja mlayu lek tiba. Raka, booming Raka. Aja mlayu engko lek tiba Mbak Nan Mbak Nindi lho. Piye haus? Ya haus. Kae ora nggo banyu engko ya. Habis lho banyune. Lagi. Engko pulang to ge aneh. Wis bar ngombone kuwi ge wis sih. Ngombone layangan lur, bocahe lur. Piye menurutmu awan-awan ngene iki? Kowe ngombone layangan perasaanmu piye? Perasaanmu piye, Kak? Panas ra, Kak? Akal bocah iki terahno. Tak omongne Pak Bambang lho. Mah, bakal nakal ngapo, Mah? Ngono. Terus kowe terus kapak ning Mama. Aja ngono, Kak. Kak, aja ngono. Ngono ra. Ayo lur, posisine rumbun layangan. Ya wis ngono lur ya. Iki posisine rumbun layangan. Oh, panas-panas iki wis jan. Seran duwe panas tenan. Oke. Sugeng siang en sugeng sonten sugeng dalu. Bebek lur bersama Raka booming Raka. Oke, see you again. Tok tok wow sugeng-sugengan lur. Oke, ready bola bocah kesel bola.